Iya. Virus apa aki urung dadi kena embayune yu sing klambi yu yen takut dolu yu kok mesti mesu ajare mesu iku yu nyuto ayu aluwe becek cerita-cerita karo aku embayune lo yu ono bedek Thank you.
Kembang turi yang sore sing Thank you.
Oh iya. Thank you.
Yeah.
set foto mas. Don't take this heaven from one. If you must leave someone.
this rain. You know this hurt. You've got this baby.
dulu.